nonton wartawan nih. Itu menangan dasar. Gojek harganya Terus beli nih kok. Nganti kecil. Jebres Mas Adi. Lagi. bebas. Itu stasiun Pak. Lho niku napa mboten tomprang ta, Pak? Mboten. Nggih daerah niku. Mboten. Tomrangnya mah sangkrang iki lho. Oh, biasanya kan luwes niku. Nah, luwes nih, rel bengkong nih lho. Ora setan iku. Juta. Aku ngidul, Pak Pilot iki anu, wajah iki anu. Lah aku yang ngene, kipas aku buka ya. Oh, Facebooknya pilot-pilot niku, Pak. Nggih. Oh, nggih. Kula merpati niku lho. Oh, nggih. Sering enggak berani pulang Mas Adi. Dengan Vakum sih, Mas. Gaweane sih iki. Gaweane kathah nggih. Paling ini ya. Ya. Pengobat lelah nih. Iya, motor ini bukan. Gawean tak jam. Ini sing ini berkek apa ini? Aku mau ya. Iki yo berbeda. Nggih. Kalau aku mah nggih. Kasri Mas Adi. Dalam? Baru ya. Napa? Baru ya. Nggih, no. Iki jodone do ilang, Mas. Biji kuwi cah cilik-cilik ngono iki. Oh, alah. Wah, serem kok ngene Rizal kuwi jikuyok ya, Mas. Enggak di mau angin ini Mas. Angin ini ngiduli. Angin ini ngidul mbok ngidul yo. Ketoke matri pun jadul ya. Gimana Doro? Lah Doro loro ngono ya. Ketoke matri. Aneh anu tuh rak bermotorke dhewe lho. Dicantokne lho. Ini kan ini aman. Aman. Bilane ora ilang. Ora asok. Gue lali nih kali. Ini mungkin tok anu kali. Mainnya kok. Oh, saya dorong dulu Mas, kok. Kalau ngecek semua nih kok. Wah, tampil beli nih. Ya, warnanya mantap ya. Iki jodoh. Kula nyaran kan ngerti karakter ini mriki Solo Bar. Penak, jak nongkrong sih. Jak nongkrong. Lorokan ora? Nyerah dikon mabur, aku mabur kok. Ora seneng karo sing gede tenan. Keket tok niki, Pak. Keket. Nggih, keket standar. Lanang itu. Jantan-jantan. wartawan. Oh, keket nang. Niki pasti Neng omah. Mas, aku nih Mas Mas. Oh, nonton wartawan. Itu menangan dasar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Asyhadu an la ilaha Sampai nih golongannya kita kandang omah kan toh. Dan kok aman. Aman, ini nggih kenawan ya no. Penyakit ini ra gagas asline nggih. Jadi luwih aman ya. Ya aman banget tuh. Tetep iki kena. Nanti belum sih bolong Pak angin Bang. Bangkar. Ini guri omah kok kayu. Oh,
Nah iya no, yang aktif kira no. Nek ra ngono ya to, Pak. Ini penerusnya dorongnya Mas Adi. Kok dorong sing gundul kan payu aku. Wah, maneman, Mas. Wong wis payu suwe kok. Mungkin sak wis dadi putu. Kok dadi licin deh. Di kakang aku kok. Wah, jane di mampu ning nganggo sendare. Warep kena lah. Wah, kok sudah siji wae, Mbak. Dadi yen rungo-rungo. Dereng kula jahit niku. Oh, dereng? Sing polos kabeh. Warep iso mabul, aku mau iki warep. Makanya gabung kan. Sing curiga lho. Wah, iki dhuwur iki lho. Tenan iki. Ini sing curiga lho, Mas. Mana mabur. Wah, ini gede banget kok. Yang dhuwur iki gede kan. Itu rakaran nek sing gede, Pak. Mana sok-soki cepet sok anu, Pak. Hilang Dia siap. mriko kok saya. Anu, Siap toh? Kok lajeng nawani kan kok.